sedaya sak ngamiya angine seger ya Dok ya. Iki mau katuran spesial kejagem panjenengan ninggal katresnan spesial kejagem warga masyarakat Dusun Jatisari Meduran ya Dok ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun ingkang purun jawab salame kula mugi-mugi tansah rahayu pikantuk berkah saking Gusti pinaringan segel kewarasan panjang umur amin Allahumma amin sing menip amin muga-muga terkabul kejabah ndak ya. Wah wis ketara meni amin buanter iki. Bos Bos Rahmat Jaya wis matur suwun. Sugeng dalu selamat malam sugeng kinanggani kalih keluarga besar dari Ngesti Budaya ingkang dipangarsani kalih Mbak Yayu Subur dan Mas Gogon Sanjaya mijil saking Dusun Joho Kecamatan Saleh Kabupaten Rembang Jawi Tengah Indonesia. Mbak pilih panjenengan keluarga besar dari warga masyarakat Dusun Jatisari dan sekitarnya kangge sedaya lanat dan mereka ingkang ajeng nimbali keluarga besar dari Ngesti Budaya saged mawon tindak dalami kula napa saged menghubungi nomor WA yang sudah tertera di bawah ini. Monggo dicatat nomor WA kula nggih. Terima kasih para supportnya Ngesti Budaya. Juga tak lupa saya aturke kejagem ada Bapak Lurah Sosa Perangkatipun ugi sedaya para Bapak panitia penyelenggara spesial dalam rangka sedekah laut dinten menika sampun kembali keluarga besar dari Ngesti Budaya muga-muga ndadekke berkah barokah malimpah ruah iki rezekine turah-turah amin Allahumma. Sedaya warga masyarakatipun paringi sehat seger waras panjang yuswane amin Allahumma. Panenane anggene melaut muga-muga angsal kathah diparing slamet lujeng kalis ing sambikala boten wonten alangan rubeda napa-napa amin Allahumma. Nah, saya semangat cah muga-muga kabul kajati. Iki minangka dadi wakul Mbah Mudin wedok. Terima kasih para pendukungnya, supportnya bersama Ngesti Budaya kali ini didukung bersama ada Aan Leteng Lampu Upleknya Indonesia, Sahur, Ilka Cahaya Cak Lumi CS, Simbilnya Indonesia Warugunung, Joho Simbil Sahur. Siapa? Iya, yang lagi merantau di tanah seberang yang ada di lautan Simbilnya Warugunung ada Roji dan Cina muga-muga selamat lujeng ya Nduk ya. Barokah ning kono. Lah, iki juga ada audio sound system yang sangat luar biasa Rahmat Jaya Audio Sahur. Eko Channel aja lali di like, komen dan subscribe. Juga para penggemarnya yang lagi nobar, terima kasih kula terke kejagem Bapak Kusnan sak keluarga dari Sumur Pulih sampun hadir, dari Rumah Joglo yang dinten menika sampun rombongan elep ndok sak contang ndok ya. Sudah kesini terima kasih. Pendukungnya dari fans Sanetan juga hadir. Wes iki pokoknya dari laladan menika sekitar Rendang Seluki ada Labuan Pendok wis pokoknya sekitar mungkin iki Seluki kabeh iki tak sebutno rabar ya Nduk ya. Wis tak rangkum kabeh muga-muga iki sehat kabeh. Nah, terima kasih mpun rawuh dinten menika matur sembah nuwun. Nah, juga ada Asadia CS, juga ada terima kasih iki Pak Haji, Mas Repai, terus Pak Tiko CS, Pak Heri CS, terus Simbil Warugunung. Wes, kali ini bersama Mekar Bersinarnya Ngesti Budaya tak kasih lagu wajibnya ada Bang Jawa aja ilang Jawa nih, yuk Pak Haji. Terus, yuk, hai Irul. Dalam lah iya nganti subuh Pak santai ning kene ya, nganti subuh wis lelekan ning kene iki wis aja kuwatir pokoke ya. Engko tak bari sedelok kas asalatul kinana. Ya monggo dados wong Jawa aja ilang jawane ya mangga tansah diuri-uri kabudayan Jawi aja kesilep kalih kabudayan mancanegara. Ora usah repot-repot ta. Halo, kacamatane ra ngwati wong cah-cah. Tak kira rumah irama. Sabar ya.
Dados. Ngesti budaya tetap jaya samio ngen besu ses wong Jawa aja ilang jawane wong Jawa aja ilang budayane wong Jawa aja ilang adate Jawa dinongo ning nganti parane ngesti budaya sukses tiang Jawi tansah bisa anjawani aku kilaku aku dipekerti jiwa Jawane manunggale rasa aja tumindah angkara murka ngesti budaya sukses iku warisane leluhure wong tuwa diuri-uri kersane lestari aku ketiruan ben ora kuwat dijaga ditoto aja sampai
Ngesti budaya. Satu kali kompak semangat langsung muncul ya. Langsung ambang ngesti budaya. Terima kasih iki perkara bar mangan uduk. Najan lepas mangan uduk ya semangat. Jamenane isih godang. Apa Mas? Lah, terima kasih para bapak panitia segenap keluarga besar dari panitia anggene nyegati orang kurang bas. Apa? Nyidam sari. Ngoten. Oke. Langsung cus. Ya, maka diaturi nyidam sari ya. Sebelum kita ngaturi pambutanipun kunjuk kagem bapak-bapak menika, nah kita sepil artisnya Ngesti Budaya. Kali ini bersama Ngesti Budaya maju deh. Yuk, tampilkan goyangan musik terbaik ya. Sudah siap? Langsung. Iki lo Ngesti Budaya. Sahur. Yuk pemanasan sayang. Golek keringat mergawane adem. Wow. Bersama Ngesti Budaya. Ngesti Budaya. Ngesti Budaya. Ngesti Budaya. Yuk kita panggilkan artisnya bersama siapa dia? Ada Novi Yedi. Ngesti Budaya. Ngesti Budaya. Ngesti Budaya. Asal ibu sayang. Aha. Goyang deh. Wes dikondisikan aman. Ada Rina Wanda. Ya. Kalem Dik, kalem sik Dik, sik. Lah wong enek kok. Lomba tutupi apa Mas? Ora kuat Mas. Ya Allah Gusti Allah. Ya Allah, Nenek Mbak Sati jadi asma. Lah iki tutupi nang sing cilik aja ora bareng nakal. Lah yo. Wah, lakes ser. Bojone sing duwe bojo. Wah, najan ngene
dong. Lah. Sekarang mau jadi jalan studio kita apa saya sudah bisa. Oh, betul. Aduh. Frevo. Wow. Yo. Ladies and gentlemen, studio. Dengan pasanganmu. Wow. Lah iya. Masa mau digarap kene iki terpiye. Jam dong, jam. Seneng nek jemblok merah kowe ngene iki yo. Antarkan ke Solo. Yo, kiyang Bali yo. Ada siapa kan dia? Ya, Dek Laras dan Dek Intan. Ah, ini perawan-perawan saya curi-curi. Ayo. Goyang lagi. Yo. Terima kasih. Ramos Leo dari Indonesia. Selamat datang kembali. Tutupi mas, Kak Boboy sesekolah masih aman, aman. Ada siapa kan dia? Tidak. Ayo dok. Nah, Dinda jadi dan Diana, lo pasti ini kok ayo. Kok. Awak kok bangkok ngene, Dok. Ayo. Milih sing ndi, Mas? Bokonge cilik apa bokonge gedhi? Yo maksudnya ini. Lah tutupi ae, nek bojo tutupi. Lah yo, nyala bojo main. Wah yo. Yo Mbak yo. Heeh. Ser. Asai. Iya. Makasih. Ayo. Goyang. Wih. Ser. Loki, jangan tangan lo, tutupi lo. Apa? Iya. Oh, res. Aja res. Nah, yo coba ngerti tumpuanan res. Boras terakan deh boras. Kita goyang Mario. Sally dan Bea, ayo
mau kok pakpok ngono lho ya. Lah ya mengejar badhe sik lho ya wiwite nganti tuwili. Mengejar badai Kang Mas, tak goyang. Tak panggilno artisnya bersama Mbak Nopi, saya Bunda. Ya, mengejar badai makin terus ada nyidam sari ya Kong ya. Sabar ya Kong. Lah iya, wong tuwa iku mesti akeh sabare. Lah yuk monggo, mikir dicandak deh. Kena ayu kabeh kene dicandak. Lah iya, mbok ayu kok ora. Aku mbok ya. Ayo monggo. Ya dados ada mengejar badai. Iki spesial kejek kagem Bapak sinten paring asmanipun? Pak Panjul. Oke, matur suwun. Ayo Dek Nopi. Jeba. Kenapa? Kodang kuning. Saking sinten? Belum? Saking Parengan, Sumur Pule, Rumah Joglo. Sabar lah, karek ngenteni ngene kok iso. Dalam wis lunas, Pak. Pun lunas. Matur suwun nuwun. Kodang kuning ditengok.
badai laksana diri ngejar badai kau melakukan kejaran demi kepuasan dunia. Percuma ku berdayung di air dan lunas ya Pak Kanjeng. Nah, iki wonten pambitan Nyidam Sari, mungkin kalajengaken podang kuning. Pak Datuk apa sayang? Napa Pak Datuk? Dalam pertemuan, liwung kali pertemuan, kerinduan, terus ada kesayangan. Ya. Kalajengaken kembali ada Nyidam Sari. Ya, monggo yang dibawakan bersama siapakah dia? Dek Wanda, yuk Nyidam Sari deh. Oke, terus ada podang kuning saking Sumur Pule. Terus ada kesayangan Mas Momo yang mau Dek Momo. Dek Momo. Oh, sempat sih lho. Aku anggereku kok pleset. Aku pengen Mas sapa ngono kok iso lali. Ya Dek Momo ya, aku kesayangan. Putri, Mbok. Putri. Ayo Dek Momo. Gak apa-apa. Terus ada apa iki ndak mau sing masuk, Dok? Oh, Pak Datuk liwung karo pertemuan. Terus Masnya apa, Mas? Mas. Jenengan apa? Kerinduan. Ya, kok dieling-eling, Dok? Ya. Monggo, ya dados. Saben bengi. Ayo monggo Nyidam Sari. Ngesti budaya tetap jadi salamnya. Oh
sabar mbak nek. Gayer-gayer deh kan lo gayer-gayer. Ayo. Nalikane rendalu hati yo lama sirawa amur pekani ketoprak kita sandiwara ngesti budaya tuh jeng dibagi sapa ngono aku lu asli ngeweklek dikirimi luki lu ngeweklek tangi turu pekakas opo iki aku mang kalau jingakan ya monggo aturan ada podang kuning saking bapakku Sumur Pulih ya monggo dados juga ada Pak Kusnan iki mau request lintang asmara ya Nduk ya amarga ndek sonten mau dereng saged ngaturi nah mangken diaturi nah monggo podang kuning Sesel kejagakan dari Sumur Pulih, Rumah Jogo, Gotong Royong, Mbah Tomo CS kali Pak Kusnan. Kali menika, monggo sugeng midhangetaken badhe niki pambutanipun ada Dik Momok, Dik Putri ya. Dipersiapkan kesayangan, terus karena jengakan Pak Datuk apa iki mau pertemuan dan liwung kang masih mang kerinduan ya engko kerinduane diirul duet ya Dik ya mangga semangga dados aja gondelan kilo penak gondelan kilo dak gondelan kilo ayo masih yuk ada gayung subur kita goyang Bali bersama Misti Braya dari Sumur Pulih kita goyang Bali sing tak sayang bebek-bebek minder anggonku goleki ora rasa esuk awannya diwangi mate imane yen nyati liya liang-liang tak salah mencak ning apa selera orang gampang hatiku kehilangan liat yen si bocang andudut hati keberat orang mendong hatiku sayang gatrang tak seranani sampai kampung
Nah, iki wis katuran tembangipun kojok kagem bapakku saking Sumur Pule Rumah Joglo ya, Dek ya. Katuran kojok kagem bapake menika ada wuyung Kang Mas, wuyung ya. Kurang marem jadi dalam. Dalam. Madiun Ngawi. Oke. Heeh. Genti. Madiun Ngawi. Ya. Gak usah. Munggah merendi. Wah, monggo no. Gak apa-apa khusus panitia. Gak apa-apa. Heeh. Lah wis bayar wis lunas kok. Ya gak apa-apa no. Wong nek desane dhewe diramekno nggih Bu nggih. Monggo segenap panitia monggo nek ajeng nyawer minggah panggung monggo nggih. Lah iki melok-eloke iki. Eloke Mas. Ayo Mas deket ki merene Mas. Ijol. Dok ijol dok. Lah kok kene lho Mas, ya. Madiun Ngawi yang dibawakan bersama Panjul, milih sing di artise. Iki ceritane aja nganti kecekel mboke dhewe lho ya. Engko terus betot dompet koyo ndingi. 5 lagu, Nduk. Ya wis ayo monggo. Aku ngene iki terus ngene iki Bu. Nek iki kejadian yang ngono ku Bu. Wis nek ora mboke dhewe, wetek dompet 500 langsung brubu. Kowe
karek karek siji kok. Aduh, suwitik. Tarik Mas. Tarik Mas. Matur sudah nuwun, Kang. Napa? Ada liwung. Ada liwung, terus ada pertemuan dua, ada kerinduan, ada kesayangan. Yang mana yang minta kesayangan? Dalam? Ya. Kicau mania. Gaspol danga, manukku siap tembak. Berarti manuk kondo. Lah ya, masuk kir tak kon ngurmati manuk ya wis di manuk. Ya monggo. Dalam? Iya, manukku ilang Bu. Ngerti ae le Bu. Ngan iki mbok kon nyanyi kicau mania. Aku terus eling manukku sing ndek biyen Bu. Tak goleki wis gak ono Bu. Apa iki kesayangan Dek Momok mana? Dalam? Gerajakan Banyuwanginan. Siap Gas. Oke. Gerikis. Hari manis, kurang manis, sampai kula padahal ya manis aku, Dok. Sawangan Loh, iki versi Banyuwangi nggih. Sawangan karo Gerikis ya. Nggih. Naming antri ya Bu ya. Oke, pakai diaturi. Ya, monggo ada kesayangan Dek Putri mana yang minta? Sayangan. Siap? Siap napa mboten? Siap? Siap? Sing di? Dek Momo, ayo. Iki mikir Dek, garene Dek. Melebat. Loh. Oke, Cahayu. Wih, aduh. Itu ayo. Yo. Kicau mania. Gaspol danga. Wis iso ngomong tok, Pak. Ya mangga katuran ada kesayangan badan iki Pak Datuk Liwung dan pertemuan terus kerinduan. Saya grimis. Grimis. Terang keras grimis melanda hati. Aduh, ngono ya, Dok. Lanjut. Ya. Mbak Rina. Ya. Padahal iso.
tresnamu tak pasrahke mreng pangeran yen mesti jodoh ora bakal ilang jalan. Mbak Rina Iya, cintaku. ngesti budaya lho iki. Ah, Ramadjaya Audio. Ego Channel. Ya sayang Kangen tak tresnani adik dhewe kok ra balesi. Apa sliramu wis nganti sosi nganti kamu wingi. Ayo loh. oh kurang pas ning atiku miris Curiga rasane apa wis ana gantine. ngomong aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang nimas ajaganan tresnaku Iya, iya. kaya dene aku kan jogo tresnamu tak pasrahke mreng pangeran yen pasti jodoh ora bakal ilang jalan. Yen pasti jodoh ora bakal kurang jalan. Terima kasih, suaranya Jan Josji tenan kok, matur suwun. Ya, terima kasih. Halo, matur suwun. Kerajikan Pak Datuk. Iki wayahe Pak Datuk lho wayahe ya. Ada pertemuan dua, terus ada Liwung, terus mangke kerinduan, terus ada Sawangen, terus Griges ya. Oh. Iki tak aturi ada Liwung sih. Ya mangga Liwung. Saiki. Ayo Liwung yo nek ngono. Ngerti yo. Musuh. Goyang bali ngesti budaya. Goyang bali yo. Iya iya yo. Iya iya yo. Pak Datuk. Ahe ahe ahe.
Dari iki pertemuan dua. Satu Ning sliramu salah dhewe ra gelem melok kancaku Loh ya, hah? Wong sapa lendo? Tapi, ayo. Ayo deh. Pring sliramu deh Kalau dengarkan kembali ada pertemuan dua. Pertemuan dua ya Mbak Nopi. Saya mami, saya sebelum aku ada peringatan. Nggih, pripun? Aku nemono kontak sepeda Vario. Vario. Ya. Kontaknya tak temokno, tolong temoni aku ning sak Pinggire sebelah barate cangkruk mentok gitu. Oh, ngoten. Siap. Oke, baik mami. Ya. Di Ambali Maling Siap. nek menawi dereng mireng. Ya. Nggih. Baleni mami, baleni gak apa-apa. Nggih, Siap. jenengan Ambali Maling, Pak? Ditemukan sebuah kontak sepeda Vario, ya kan? Bisa menghubungi ning cangkruk sakulone panggung mentok, Bro. Tanten ning kono, kontaknya tak gawa, siap. Yo. Oke, matur sembah nuwun atas himbauannya. Mungkin panjenengan sedaya kemawon ingkang kehilangan kontak HP, kontak WA, kontak apa ya, Dok? Kontak Vario. Motor sepeda motor ya, Dok ya. Saged menghubungi Bapak panitia yang manggene sebelah cangkruk mriku. Nggih, matur sembah nuwun. Karena silakan kembali ya, monggo pertemuan dua di Asna. Di Asna ning kene duduk manis di sini, Mbak Nopi yang nyanyi. Ayo. Iki sesuai dengan permintaan Pak Datuk. Di Asna di sini ya Mas Tanjul. Ya. Ning kene manggo ndi kene apa kono? Barang dengar, pokoknya dua prok ning kene ya Pak ya. Sawangan sesuk wis ora ono, Pak. Sawangan kae, sawangan. Apa nyanyi ya? Siap. Kurang manis, tambah manis, tambah gula. Ses. Ayo mangga.
Aji. Wan loro. Sinten bos sing nyuwun? Pak Dato. Pak Dato. Pak Dato silakan ke sini Pak Dato.
pisan ya, Mbak. Mau dicicil dinggo sesuk eneh kok, Nduk. Kalajengaken kerinduan. Liwong sampun, kerinduan yang minta masnya ya. Oke. Tak goyang kerinduan. Sabar tak niki nggih. Ya. Engko nek koyo sangu gula. Sik. Lah iki kerinduan bakso niku kurang manis. Nah, terus ada sawangan ya. Kasunyatan. Iku mang. Iya loh. Heeh. Kerinduan. Ya Mbak Santi. Salam. Aku duet sendiri. Sama nyanyi dhewe. Segeralah kembali pada diriku, duhai kekasihku. Aku juga rindu kasih sayang padamu. Aku juga rindu lidah sayang dariku. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu.
ya Mas. Kalau jengakan geriges kurang manis ya. Ayo diirul. Iya. Buat karo Mbak Dek Laras ya. Duet ya. Kari manis kurang manis sambyai kula. Ses. Sapa? Ning ndi? Kula. Ayo duet sama aku Dek Irul. Iut. Yo, iut. Lah yo, aku seneng kok nyaluwi kok. Dek Iyung. Ndi? Ngono. Lah nek isa ana sing ngawer arep barbar iki wis kanthi subuh. Ayo kurang manis. Ayo Dek Iyung. Duet sama Mami ya. Yo. Dari Banyuwangi kita goyang yo, suaranya. Dek Iyung, ayo Dek. Kerikil Aduh. dan Dan gerikis. Ayo Dek Iyung. saya suwe antar kluduke Apu warika nangis. Apa ta hang dirasakno? Yo, ho, ho. kari seru riko tangisan riko Adung jodoh sing bakal ngeliat. Yo, Afan, mana suaranya? Kon video Dek. Ya. Aku mama di video sing apik. Dek Iyung. dalam Apa Ibu? Malah kalungnya tumpuk-tumpuk, Bu. Glempang aku. Aku ngate geruk ya, Bu. Matur suwun. Yo. Kari manis, kurang manis, sampai kula. Tukar Dek. Wis ya wis, dari kami mikir sing guna. Kari manis, kurang manis, sampai kula. Atus ketekel tangan tuh. Wis ya wis, hati pengen apa gak rasa. kerikil Matur suwun. ke
Ijol iki Bu. Ijol Bu Ijol Dek. Agar Apu warika nangis. Apa tak dirasakno asik share aja lali di like komen dan subscribe Eko channel spesial dari Banyuwangi udan-udanan Bu he suaranya mana buat ibunya yang suka lagu Banyuwangi. Matur suwun. Ibu terima kasih. Sukses selalu ya Bu. Ngesti budaya sukses. Ayo deh yuk. Hari manis kurang manis terai kulo wes yo wes dori kepikir sing kuno Masak deh yuk. Ya. Hari manis kurang manis tambahi kulo Wis ya wis hati pikir apa rasa lagi deh yuk. Yo. Hari manis kurang manis tambahi kulo wes yo wes kemikir pengen kerasa Ayo deh yuk. Hey. Hari manis Yo. kurang manis tambahi kulo Matur suwun asik. Wis ya wis hati pikir apa rasa lagi agari manis kurang manis tambahi gula. Wis ya wis ada mriko pikir sing guna. Ayo deh yuk. Dari kesatu saya suwe akhir tutuke aku riko ngelali dosa tahan dirasa Ya Allah, aku Antar. Trik. Dalam. Sawangan iki. Terima kasih saya turki kejegakan Bapak Ikpian. Sawangan. Sawangan iki sing nyanyi sapa neh iki? Bapak Inggi. Bapak Nur Jaidi, Jur Jaidi, Bapak Junaidi, Bapak Nur Junaidi, Jurnaidi. I love you full.
Cek aduh melebat duwe. Ya wes gak apa-apa. Sapa neh iki? Aku neh. Iki ceritane kaya ning sumur pule ya, Nduk. Gak apa-apa ya. Wah, engko nek ana wektune ya, Pak. Engko ya, Pak ya. Makasih. Iki sende utang kasunyatan terus ana malam terakhir. Ayo, wah, malah tak buka malah fotone kodok. Nganten anyar kodok, Dok. Nganten anyar malah ditinggal ngene iki. Sawangan Mas dari Banyuwangi. Mangke terus ke sunyatan. Malam terakhir. Sing terakhir wis ya. Wis. Yuk, mangga. Sawangan kae, sawangan. Ngono ya, Bu ya? Ya. Lintang. Yang suka Banyuwangi mana suaranya? Suaranya mana? Nanti Mas. Bu, ijone lho Bu. Ijone isih ta ora Bu? Ijone isih ta ora? Bisa. Langsung cus kasunyatan monggo. Terus malam terakhir monggo. Pon jam 2 ya. Monggo satset. Kasunyatan yang dibawakan Mas Yung. Ayo lihatkan.
ramu